Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan ra'imatan bidawami mulakilahi tombo ati ikulimo perkarane moco Quran angan-angan lan maknane ping pindune sholat wengila kondono pengen teluni wong kang soleh kumpulono peng papate kudu weteng ingkang luwe peng limone pikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina daimatan bidawami mulkilah.